Wilujeng dalu, sugeng dalu, Mas Cangi Malimbo, Mas Klitik, Mas Klutuk. Sugeng dalu ya, sama apa? Wilujeng dalu. Iki apa enake basane kon transit ngono piye? Transit piye to, Mas Klitik? Ayo kon transit sing basane rada cetha. Oh, translate. Kalau transit itu, kalau kita naik pesawat ke Jakarta transit, berangkat lagi tuh transit. Sing bener apa? Translate. Nganggo late. Nah, translate. Nganggo apa? Late. Translate. Ah, ya iki. Pripun to? Sehat. Kepenge sunipun sehat bagas sak warase. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Saged. Piye to kok kaget? Matur sembah nuwun ya. Kowe kupingmu sing bosok. Iki dirungokke sik. Tapi yo aku yo matur sembah nuwun. Kok matur sembah nuwun piye? Matur sembah nuwun, matur sembah. Loh, Mas Klitik lo langsung paham beda emang kalau SDM-nya bagus tuh sedikit nyantel wes. Kuping ki nek ora rukun ya ngono kuwi. Lho rukun apa kuping kok nglumpuk tadi siji. Lah ngono ki mbok diomong to. Paham to, Mas? Paham, matur sembah nuwun. Kamu tadi dengere apa? Matur sembah nuwun. Lah dudu. Sembah nuwun. Lah sijine apa mau? Ya kok tak WA. Iki mbleset to. Mulane enek wong wedok ngomong ki dirungokke, aja peh wong lanang ki terus sak menange dhewe. Nah, bener. Ana wong wedok dirungokake, aja mbodeki. Nah, kuwi lho. Peh wong lanang presiden rumah tangga, yo sak kepenake karo wong wedok. Nah, mboten pareng ngaten. Wanita ki wani ditata yen ora tresna ya aja mbok tinggal lunga, aja mbok gawe gelo. Iki yo duwe rasa. Kok lek mbok tinggal lunga diroyok tangga-tangga. Ngono lho, kok ora. Nah, gitu loh, paham to. Ya. Dadi wong lanang. Siap ya. Ya sabar to, Duk. Iki kan asline bocah Sulawesi. Oh. Tur rene iki sing ngersak, sampe lak sing ngersake Pak Daryono. Nggih. Lek Mbak Elisa khusus sing ngersake Ibu Purwati. Lho, iya. Oh, matur nuwun Ibu Purwati, sampun ngersakaken dhateng kula. Kok malah apa ya wis. Lah ya Mbah Darmo sing disenengi Bu Sukesi Rahajeng. Aku malah seneng. Rahayu, rajeng. Rahayu Rahajeng padha. Kowe iki nek duwe bojo kok nek duwe bojo kaya Elisa ki malah nyenengke kok. Lah apa? Geger gak temu gluntrunge lho. Kowe padu ning kamar ya. Lah arep padu kaya ngono nek bojomu kaya ngene, panggah mentereng wae. Ora paham basane kok. Wes ngene nih saiki dipraktek nih. Etok-etok ngene, sampean Mbak Elisa bojone Mas Klutuk ya. Terus sampean ngonangi dheweke iki selingkuh karo wong wedok liya. Kira-kira sampean le debat karo bojo piye? Aja ngonangi wong iki bar tenanan konangan kok iso ngonangi. Kok ngonangi? Polahe. Aku karo yoga konangane ya. Aja konangi. Konangan Jero makan jero. Hati-hati lho we tekane bondo bareng karo coba meh lari aja aneh-aneh. Enggak, awakmu nduk lor. Ya Pak, senene Pak. Nggih basamu Pak. Jiro lu. Mas Klutuk, aku ingin nonton sampean karo wong wedon liya kaya kowe tegel marang aku. Sepiro tresnaku marang sliramu kaya mbok tinggal ngono wae milih wong wedon liya apa tegel-tegel kowe karo aku. Kowe apa-apa. Iya toh. Aku wis ora jelas e. Mengeluarkan tenaga loh aku ini. Aku ki ora selingkuh, Nduk. Sing tak tresnani ora. Aku ora ngomong nek gue selingkuh. Aku mung weruh kowe karo wadonan liya. Rada semok, putih, rambutnya abang. Sapa kuwi? Sejatine pun Kakang ki ora ana wanita sing tak tresnani kejaba mungku. Atenena. Mosok apa ya kaya ngono tenan Thomas? Kok malih? Tenan pora. Kok cepet malihmu? Ya kan jeneng wong wedok ngono, mood swing jenenge. Paribasan ora ana wong ayu kejaba mung kowe Cahaya. Aku ora ngandel. Pun Kakang ki sejatine tresno banget karo sliramu. Oh, prak tenan iki. Mula saka kuwi percaya karo pun Kakang. Jajeng. Ya Mas. Balik. Misro balik.
Diajeng lho kalau nyeluk Diamas. Ngene lho diamput. Hei, Aro bojo Kene diajeng kok kalau Diamas iki lho. Lah ya we Masku Dodo aku ngundang Kang Mas ya. nah. Kang Mas ora Diamas. Ya salah rasane nesu karo wong wedok ra entuk koyo Aja. Aja mewek-mewek. Lah nyapa to Pre ya seneng to kowe. Aku mbok rangkul ndak masalah kene nggandu-gandu piye aku. Tuk. Iki to Pranto. Nggih. Gentenan dapuan apa piye? Kale ngono gelem aku ngono kuwi. Yo pengen to Pak Yoyo pengen loh. Santai ya, Bu. Penak dadi dagelan ya ngono. Ora antang. Duduk. Kowe jaga. Kula nggih, Pak. Siswa budaya ketoprak gaya baru. Jenengan sinyal gitu, Pak. Iya. Elisa. Iya Kakang Mas Kliti. Wonten dawuh Kakang Mas. Tresnaku sundul langit marang sliramu. Aku seneng sing sundul-sundul kaya ngono Kakang. Sindul-sindul. Sliramu. Sindul-sindul. Nyindul gundulmu. Ayo nang sundulan. Iki ketoprak sundul langit tresnaku iki tegese wis mentok. Oh tak kira ngene lah. Ya. Lah kok tak sundul-sundul. Engko dadi. Piye tak sindul piye? Hei, Mau Wis gak saiki sampe lu. nyekel iki lho, nyekel iki. Lek tukang kentong ya kentong tok ora sampe lu melu dapur ora. Lah, diajeng Elisa. iya Kakang Mas. Ora nono panito, liya kejaba mung sliramu bocah iki. Napa injih leres mekaten to Kakang Mas? Ndak rewangi kutaing ludira mbelani katresnanku marang sliramu. Ing papan kene pun Kakang nyuwun pamit bakal nindake kewajiban ya diajeng. Panjenengan ajeng ninggalke kula. Mengke terus kula pripun Kakang Mas? Mboten napa-napa panjenengan ninggalke kula. Sawetara kowe ndak tinggal ning Taman Kaputren. Nggih. Ing liya dina pun Kakang bakal kondur maneh ya diajeng. Oh injih yen mekaten ngatos-atos nggih. Manah-manah. Atos hati-hati. Iki gak enek peran wedok liyane lho. Anane gor kuwi liyane ra mlebu. Sosi judek ya aku. Diajeng. Diajeng Elisa. Kakang. Mboten menapa Kakang Mas? Sakwise pun Kakang kautus ngopati tumbaling praja njur kuwi sak wiyah-wiyah tumindak seding marang priya liya. Tumindak sedeng terus pun ditomboten lho Kakang Mas. Namung panjenengan ingkang kula tresnani. Saestu Kakang Mas. Panjenengan ingkang kula. Kowe nek nyedenjir kesundul tek. Oh ya, mau undang sundal-sundulan. Aku kok wedi to musuh iki. Hah? Kowe yen nyoto-nyoto sejatosipun kula menika mboten tumindak sedeng Kakang. Kritik lek ngedoprak oh sae. Apa itu? yen Pancen nganti ya kowe susu budaya tumindak to. sedeng aku nampa wirang diajeng. Zaman Pak Sis lho. Lah, Sing dina kan Pak Sis Wondo. Ora yen koyo mangkene Pancen ya disawang semu, Dek. sak Ketoprak mesti. Sastrane Saestu apik. kula mboten Mula rame samuka dhewe ya laris dikondang. Iki yo apa to jane iki? Ketoprak niku kritik niku kedien ketoprak sae. Lah ya sampe kudu sinau ning Mas Kritik Lho ya. nggih sinau. Oh, aja nganti. Delek dapur dadi angling Darmo ya. Alah, lho, Mas, tolong Mas. Jos tenan ki aku malah seneng ngono. Silah dikelompok sae. Ndang gentung tung. Penontonnya rebut dhewe yo. Lah aku mbok kon ngetoprak kowe malah ngecipris karo Mas Kangko. Wes, iki tunggale anting diingi wes. Aduh. Ayo. Bos aja mbok potong lho ya. Wis lunas kok potong-potong Kowe kuwi. ngawur ae iki ya. Iki ngono Pak Jakun. Ngerti aku mbilung. Biong ban. Tuh, ayo. Tentono Mas ayo. Biyong ngomong ngono biyong. Aku ratu mindak sedeng lo sejatine biyong ngomong ngono. Wah. Ndase koyo suket garing. Tulung ngono biyong. Bela nono aku to biyong. Ingkang sabar kae Gusti Pura. Biyong. Tulung ngomong ngono kuwi ya pundaramu. Aku ratu mindak sedeng.
Biyung Ban. Sing gak pasraya ning sak lekering gentong ing papan kini ora nono liya kejaba mung kowe. Sejatosipun Gusti Putri menika boten lambat dadak. Yen kono kowe ora Sedaya aja nganti kowe kepisan deh. Pentongane apik banget iki. Sing Pak Teguh to iki, apik ya. Ndek ngene gawe wesi to, saiki kentongan tenan, wah apik tenan. Suarane lho, apik. Layak kuman iki layakno Mas Cahyo ki seneng. Layakno Pak Jakun. Kepiye jajal? Layakno Mas Cahyo iki seneng kentong. Lah sebabe Kentongane wedok. Lho, kentongane prengok wedok. yang paling wedok iki. Lah kok Mas Cahyo seneng ki sing disenengi apa? Wah bleset ki. Wis ra ketoprak-toprakan. Bleset. Oh iya kentongi ya ya. Biyung Ban, ayo maju. Wonten dawuh Gusti Pat. Ing papan kene kowe wis ndak pasrahi ngawat-ngawati bendaramu Putri Elisa. Mboten kira-kira anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri jatosipun Gusti Putri menika mboten tumindak lepat. Mboten kabeh. Namung panjenengan kan sangat dipun tresnani. Ora yen menapa panjenengan menika dawuh maneka warna. Saged sing manah kula Gusti Pati. Kula menika tentu sabti utring dalem kepatian. Gusti ora yen jatosipun sesuk sangat dumateng panjenengan. Kowe lawes sater priye kang dipun tresnani kejawi panjenengan. karo aku saking menika sampun tak kawat kula menika pancen kelanjingan. Astagfirullahaladzim. Sakit. Ngomong gentenan. Kowe ngerti? Sing ning ngarepmu sapa? Kalau awake dhewe kok lali piye? Gusti Bendera kula Gusti Pati. Sida paksa. Yo gini kowe ngerti? Kula mangertos Gusti Pati. Kurang aku menehi. Mboten kira. Nanging kula menika mbelani Gusti Putri. Amargi menapa Gusti Putri menika mboten tumindak sedhek. Lagi nganten to Gusti. Ya bener kula Mbak. Tolong pinanono aku ya Biyong. Oh alah. Enake ra umum. Gak bahaya ta. Oh lumayan. Padha wedoke ora apa-apa, Ban. Ing papan kene ndak takoni sepisan maneh. Kowe tumindak sedeng apa ora? Saestu mboten Kakang Mas itu mangsa kula. Piye? Ayo Kang Yo. Kurang apa aku meneh katresnan marang kowe nanging kedadian kaya mangkene njur mbeset. Pasien. Kula mboten. Napa panjenengan ingkang kula tresnani? Kowe kok Bengko tak idoni lho. Polahmu malah terenggiling. Elisa, Imbane jenenge Wargini. ayo. Delengen apa sing ana ing asta kowe? Dados pati kula ingkang panjenengan kersakaken Kakang Mas. Yo gini ora. Kowe wis gawe wirang pun Kakang. Kapejaana kula. Belum. Nanging kula mengenggih Kakang Mas. Engko alon-alon aja cepet-cepet ning ngandhap. Kok kepet-kepet ki opo? Menawi ludira apa? Ludira kula agenda arum kula boten sedeng. Ananging menawi geteh kula gondo bacen alon-alon to. Kula teresno kalih apa? Bacenengan Kakang Mas. Tegesipun kula selingkuh yen bacen. Oh, yen bacen tegesipun kula selingkuh Kakang Mas. Elisa, Lho.
Sri Tanjung. Ayo wis ngerti nyapa to? Kae Sri Tanjung, kae mbane Serigala ngono. Lah, sing kae Stream Bombo. Sri Tanjung. Wis keprungu ana ing sak kupingku yen kowe kandha Lutira Manggondo aroma teges kowe ora tumindak setting. Inggih. Nanging sak banjure yen kowe anggondo amis ateges kowe tumindak setting. Hei, Sri Tanjung. Mas siji Mas. Nek. Veteran. Pembunuhan. Sri Tanjung. Ndangak. Ije, iki kula ndangak sampun ndangak. Kendang ditutup. Ing papan kene pun Kakang ora bakal wedi kelangan menawa kowe wis gawe nirang pun Kakang luwe becik kowe suwikir Sri Tanjung. Nalikane. Waduh. Roing dal iku. Gusti Putri. Kenging menapa penyanyi pecah. Kuwalah sing molet. Teko. Yo gini aku ora tega nanging kedadian kaya mangkene wis dimangerteni marang sak para Menika karo ingkang sanget tresna dhumateng panjenengan iki menapa tenang menapa. Sugir Ya. bakal ndak buktekke gandane getih karo aku Sri Tanjung. Monggo kula aturi buktiaken. Aduh kok lumah. Aku gak kuat. Gawakno gaman. Aku gak kuat. Aduh mau diapakan lagi. Menawa kowe kandha Lutira Manggondo arum ateges kowe ora tumindak setting. Maaf. Sang. Belo ora aduh. Jebul Lutira Manggondo arum. Aduh Sri Tanjung. Kados pundi kahananipun Gusti Tampeh. Karo aku Sri Tanjung. Lutirane Manggondo arum. Kula sampun matur dhumateng panjenengan Gusti Putri menika mboten tumindak lepat angking menapa tetep penyang percaya. Panjenengan ngangkel. Mane goblok. Aku sing luput biyo. Aku sampun matur dhumateng panjenengan. Jumlang. Kok Ning ndi bocah iki? Oke. Banyol. Kaya dadak golek sadar kami ya. Kowe arep ngopo? Ayo dirukti bebarengan Mboten saged. nyuwun Mboten pengadilan. saged. Duh, sing mbok karepke kepiye? Sarane menika pentul ingkang sangat kula tresnani. Utang bondo sar bondo, utang duit sar duit. Panjenengan sampun merjo yu tau mateni pentul ingkang sangat kula tresnani saged mati saking tangan kula. Ais. Ye. Kowe tega mati. Gitu enek sing urung mati. Aduh, mati. Sik urip. Tak gedhe ndase. Ye.
Padahal ijole pambengi. Sarene ketoprake pemenet yang 3 niki sing loro pun mati. Mengke bayarane kula pek piyambak. Wes iki KKN ki. Korupsi ki. Padha kesele kok iso dipek dhewe iki lho. Lah nyapa wong ya entek-entekne lah ya kabeh mati lah ya iye. Lagi iki lho nek cerita Sri Tanjung kok iso mbane sing menangan lho. Lah ngrusak-rusake tatanan to, Mas. Lah mulane kula meling niki lakon apik. Dadi yen apik digoleki semune sing apik kaya ngapa wong wedok ya aja golek menangi dhewe karo wong lanang, semenuga wong lanang ya aja golek samenangi dhewe karo wong wedok. Harus dicari permasalahannya, harus dicari penyebabnya, kita harus bermusyawarah untuk mencari mufakat demi kesejahteraan keluarga. Oh. Dadi liwat ketoprak. Ketoprak to? Nggih. Aku tak takon, apa enek ceritane mban no jaman ketoprak ngangge kudung? Lah. Lah iki jole mambeng. Ketoprak kok nangis kok tekan. Ye. Nggih, menika dipun selani pamundhutipun Pak Daryono. Mbak Elisa anu to, Mas. Spesialis anu to. Nggih. Tembang-tembang Apa? spesialis. Iya. Mau ngersakaken Sri Huning. Ayo Sri Huning. Sri Huning ya, Sa.